Ah, pemandangannya apik ya, Dek ya. Iya, Mas. Jan ndak tahu ngene iso kencan karo sampean. Seneng, Dek. Nah, dhewe pacaran ya wis 5 tahun. 5 tahun kuwi wektu ora sing ndek ya. Wis aku ndonga wis muga-muga ya dhewe wis teko pelaminan jalani hubungan iki. Iya ora, Dek? Sepurane ya, Mas. Apa? Iki adewe rasa nglanjutne hubungan maneh. Lah nyapa to, Dek? Ora iso lanjut hubungan awake dhewe. Aku salah kurang apa? Aku salah apa nek sampean? Ya lek aku salah ya omong lho. Aja menengae ngene. Lek sampean menengae aku ya ora ngerti aku arep nyapa neh ngono lho. Omong masalah ya apa? Jane sirku rep tak omong sampean nih wedi sampean loro ati. Ndak aku ndak lara ati, ndak kebakal lara ati. Omong saiki apa? Masalah ya apa? Jane aku wis dijodohne karo wong tuaku. Dijojone. Heeh, Mas. Ya wis, iki kabeh pilihan wong tuamu. Aku yo ndak iso nglarang, aku yo ndak iso nyapa-nyapa. Wis muga-muga ae aku bahagia karo pilihan wong tuamu. Heeh, iya, Mas. Ya wis, aku pamit saiki aku lekno. Iya, Dek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walah Sri. Arek kita rapi kowe malah rapi karo liya. Goblok. Malah pahit koyo uripku. Aku kurang ngopo lho. Wah, pahit kaya uripku. Aduh, Sri, pah. Aduh. Loh, kayak Sri. Sudah. Oke Sri kae. Wah, parane ae. Wong dhewe. Loh. Kae sapa? Wah, iya. Kae para calon bojone. Wah. Mangkel aku. Aku yo sopone arek marani. Wis ben bahagia karo calon bojone lah. Yo sopone. Wah, pemandangannya indah ya, sih. Iya, Mas. Mataharinya sarap tenggelam. Aku wis bahagia, Mas, karo sampean.
Iya, Dek, aku ya bahagia harus sampean. Malah langkar aku lagi. Malah aku cemburu ngene, malah serius. Aduh, ora lagi pikiranku. Oh, malah langkar aku. Wah, usah mikir aku. Blok kok kene kabeh ra ngurus. Aduh. Cek loro blok. Aduh, boyokku. Wah, ora mikir. Le, tak tinggal mati sik, wek. Jaga diri baik-baik. Guys, beb oleh guys. Aku juga megah kelaran-laran angon mati ae. Gandoli aku. Sik Mas, tak omong Mas. Sama nene masalah apa, Bro? Omong wis tak cerita. Masalah tresno kajur. Tresno oleh, Bro. Tapi ojo goblok. Stop, Bro. Kowe urip ning donya ya ora mek wong lanang. Wong wedok ya lumrah-lumrah. Lek kowe mek trimo nangisi wedokan siji lho oleh apa? Mbok wedokan tak golekne. Aku jane ya putus cinta ya bolak-balik ya jenenge blantek. Mak, wis saiki lungguh sik tak omongi, Mas. Ngene lho, Bro. Sampeyan coba keputusan iki ya salah. Marai urusane karo sing kuwasa. Aja mek mergo wong siji, masa depanmu sadhe. Ngene, Bro, tak omong yo. Tela ya tela, lek dimasak ya halus. Tresna ya tresna, tapi ya golek ya tulus. Wis, Bro, pamit. Sampai jumpa.